pindah Mali kalian keluar Bukito seni jaranan campur sari Setiong Doyo saking telatah kakitan sumber baru kau aturaken dumateng para mitra kadang sami wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Marni Sekeluarga wonten ing dalu punika Bapak saha Ibu kadang mitra sami Bapak Mani sakeluarga ametu ganti badhe aniram toya suci dumateng putranipun ingkang asma Dewi. Mugi-mugi anggenipun badhe sirah toya suci tansah manggiyo rahayu bagyo lir ing sampur saking keluarga kita seni jaranan campur sari Setiong Doyo wonten ing dalu punika tansah derek-derek mangayu bagyo wontenipun Bapak Mani sakeluarga anggenipun badhe sirah toya suci putrane saking keluarga kita seni jaranan campur sari Setiong Doyo wonten ing dalu punika namung saged pamipangipun dumateng Bapak Mani sakeluarga lumesanipun dumateng kadang mitra sami ingkang sami pandemen seni jaranan campur sari wonten ing dalu punika saking keluarga kita seni jaranan campur sari Setiong Doyo wonten ing dalu punika boten namung piyambak anggawaken kadang setara saking tlatah Posorjo inggih rombonganipun Bapak Mani pramila para kadang mitra sami sampun ngantos katinggalan sumangga sami derek suku parisuku wonten ing kalipun Bapak Mani mung menawi mangki wabil khusus dumateng Bapak Mani jalaran seni kita campur sari Setiong Doyo tasih tahapipun belajar mung menawi mangki anggenipun tampil mereka kurang nuju rono wonten ing manah panjenengan sami mila kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksami dumateng wabil khusus Bapak Mani lumesanipun dumateng para kadang mitra kula matur nuwun sing uga panjenengan tanpa pemilu jalaran dene promo sebagai bapak pun wonten ing tlatah Barat utawi Panggung paring-paringlah kula salubungan tansah tampil wonten ing dalemipun kula sepindah malih kula aturaken sing lumbung panjenengan ingkang tanpa kami kula boten kathah anggen kula mangke jalanan wonten ing kula mangke taksih kathah adicara ingkang badhe kalampah wonten ing dalu punika mila kula akhiri samangke akhiri salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.